Mbak Win, sampean niku lapo wingi aku ero iku sampean ngobrol ambek Mbak Nur wakrab ngono cidhek. Sampean kan ro dhewe lek Mbak Nur ku mungsuhku. Oh, sing wingi ta. Ya gak apa-apa sih, Mbak. Lah masa aku karo tonggon gak oleh ngobrol ya gak enak sih. Lagian lah apa sih sampe ngamuk-ngamuk iku nang aku? Ya gak iso ngono sih Mbak Win. Sampean kan bestiku Mbak Win. Dadi iku lek mungsuhku ya iku dadi mungsuhmu. Ya gak iso, masa dhewe ku koncoan. Lek sampean ana masalah karo Mbak Nung, ya wis iku urusane sampean, Mbak. Aku gak iso melok-melok terus Mbak Nur dadi musuhku, ya gak apik ngono iku jenenge. Pokoknya Mbak Farida, prinsipku iku ya, selama Mbak Nur apik nang aku ya tetep apik, aku ya tetep menghargai. Bukan aku gak menganggap sampean sebagai bestiku enggak loh ya. Cuma lek sampean gak cocok Mbak Nur ya wes, malah masalah sampean selesaikan, aku aja mbok gowo-gowo. Ya gak iso ngono Mbak Win. Ngono iku jenenge sampean gak solid tambah aku. Ya wis sak ngono aku mangkel ambek sampean. Ngene iki lho rek, repot. Sing duwe masalah Mbak Farida, oleh aku sing kenek gara-gara aku ngobrol ambek Mbak Nur. Wis.